Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hayy. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngepal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami empal nderekaken pengaosan menika dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pembahasan soal tata krama ingkang akhiripun tersimpulkan bilih tata krama teng jero rasa niku menyangkut pundi sing didhisikaken antarane dorongan iman kalih dorongan nafsu syahwat. Senajan perkara sing dilampahi bentuk wadak lahire itu perkara sing secara hukum mubah. Terus saking menika pembahasan ingkang terakhir nyangkut soal nikah. Nikah niku bagi tiang sing apa istilahnya bener-bener ngurusi tata kramane hati
niku ditunggu ngantos dumugi tingkat darurat. Atosipun nikah itu sampai pada tingkat wajib. Selama nikah itu belum sampai tingkat wajib bagi orang yang ngurusi hati, niku termasuk gagal lakune hati, paling boten nyrenjet nyerimpet lakune hati. Mula nggih wajar lek sok nuwun sewu niki sing sering mengeluh niku ngeten. Jane kula ngaos hikam niku nggih pun dong kaya nrimo tawakal ngoten niku nggih pun ajeng mulai kula praktekaken tapi mbok nggurini. Biasane niku ngoten. Niku kuwatir mawon, sok-sok niku. Kadang-kadang mungkin malah kadang sing ibuke dhisik sing sadar dhisik. Mulai belajar tawakal, belajar nrimo, belajar qanaah. Niku ndelalah sing jaler sing kuwatir. Akhirnya cara sapi serakit ngoten sing sitok mlaku, sitok ndeprok. Dan niku lagi terus padha lorone ngoten. Niki sing dimaksud. Sing dimaksud nikah, filosofi nikah bagi seorang sufi adalah kesiapan kedua belah pihak untuk kedua-duanya lebur di dalam kasih sayang Allah. Kedua-duanya lebur di dalam kasih sayang Allah. Lah, kira-kira sapa calon bojo sing siap dingonokne kuwi sapa? Dan itu ternyata nuwun saya golek sing ngoten niku angel. Artinya bukan berarti orang sufi itu anti nikah, itu bukan. Ampun salah paham ya. Yang dipersoalkan bukan soal nikahnya itu, tapi bagaimana mengolah pernikahan setelah menjadi rumah tangga. Laku pernikahan itu menjadi pendukung perjalanan menuju kepada Allah. Nah, itu sing memang akhirnya jadi sulit. Tapi kalau sampai pada tingkat tinimbang lah, beda malih. Tinimbang uber sing urung jelas, tapi nyatane nafsuku ngebet malah kepengen zina, nah akhirnya nggih dadi wajib. Ya halong rabi. Jadi nggih halong rabi artinya itu pada tingkat darurat penyelamatan, boten sampai pada tingkat napa nggih menuju lajunya perjalanan. Lajunya perjalanan benten nek yang awam sak kula panjenengan niki tingkatnya tingkat penyelamatan mawon. Dadi lek ora nikah malah bubrah kabeh malah bubrah kabeh. Sing didhawuh-dhawuhke niki bagi tiyang sing pancen bener-bener cara wong nembak niku pengen tepat. Upama rabi itu bener-bener rabi itu untuk menuju perjalanan kepada Allah yang sebenarnya, tidak hanya sekedar dorongan nafsu. Mugi enten hadis. Tunggu niku hadise rawine sinten tapi niku pun umum dipun waos para kiai. Man nakahalillah au angkahalillah faqad istahaqqa wilayatullah. Sapa wonge sing nikah krana Allah utawa nikah no anake ya krana Allah, faqad istahaqqa mongko teman-teman ngehaki sapa wong kuwi wilayatullah ing dadi kekasih Gusti Allah. Dari satu sisi, mengapa nikah yang lillah dan menikahkan lillah itu menjadi semacam penyebab orang jadi wali berarti ngoten. Lho karena pancen angel. Nikah sing lillah ngoten niku angel. Begini niku mengke enten semacam akibat ya, enten semacam yang harus tumbuh ketika orang benar-benar lillah. Jenenge lillah niku ya lillah. Ora ana kepentingan liyane Allah. Lah mongko kenyataan wong rumah tangga niku napa nggih saged magri perkara-perkara sing liyane lillah. Nuwun sewu ora ge bangun omah ngoten mawon arep nata niat niku sing lanang karo sing wedok wis beda. Mane sing lanang niate bismillah bangun omah nggih ngurmati tamu, praktekno hadis Rasulullah, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Dadi aku bangun omah iki tak dhisikno ruang tamune. Lha niku sing wedok ora. Niate wis padha, sasarane ya ruang tamu, tapi sak ndak-ndakne engko lek kanca-kanca arisan ning kene ya ben pantes apa. Nah, niate pun beda. Berarti napa? Sing siji niku enten nuansa lillah, sing siji pun mboten patek lillah. Lah niku sing terjadi penghambate wilayah Allah. Penghambate wilayah Allah.
Mula monggo kita amati ya. Kita amati dawuh-dawuhipun para ulama salaf ingkang pancen terkenal sangat teliti dalam hal napa neliti lakon-lakone ati menggak-menggoke ati niku. Wa qala lan dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani, Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu, salasun utawi perkara telu iku man utawi sapa engko tolaba goleki sapa man huna ing perkara telu mau. Faqad rokana mongko teman-teman condong sapa man ila dunya maring dunya. Sapa wonge sing enek perkara telu kok ditolak. Tolak niku dadi tujuan maksudnya. Enek wong kok goleki perkara telu sing kuwi dadi tujuan, berarti orang itu sudah condong kepada Allah. Maknane gak patek ngereken condong kepada dunia. Berarti ora patek ngereken Gusti Allah. Napa perkara telu niku? Nomor perkara telu niku rupane man rupane wong. Tolaba kang nyupre sapa man maasan ing ekonomi ing pangupa jiwa. Orang kok mematok bahwa sukses itu sukses ekonomi. Berarti dia sudah condong kepada dunia. Artinya condong niku terus pundi ta condong niku. Condong niku cara-cara timbangan ngoten mboten nimbang. Mengkleng. Ada kecenderungan. Ya terus mestine wong niku lek dadi kawulane Allah. Niku lak sing dadi kecondongan, kecenderungan, sing dadi ombal-ambilane ati, niku lak kedahe Allah. Napa malah wong sing pun mematok diri bahwa dia orang suluk. Orang yang sudah punya cita-cita, Allahumma anta maksudi waridoka matlubi niku mestine cara ngenggokno setir ngoten ke arahe teng arah Allah. Lah kok terus mudun mematok bahwa sing dadi tujuan itu adalah suksesnya ekonomi. Niku mengko upama ndek gelem wiridan ritek. Fungsi wiridane ki ajeng dienggo bedakno ekonomi iku. Lho, ngoten lho nggih. Sehingga akhire upama piyambake gelem tirakat. Gelem ngempet nafsune, ora mangan ngombe sak perlu sampai mutih, tirakate iku dalam rangka nggih nirakati tokone lek niku duwe toko. Nah, ngoten lho nggih. Jadi tidak niki rokana ngoten niku. Sing asale cara digambare sing dhisik nika napa Raja Wali, sing asale wis terbang tinggi mung krana pancen tolap iku tolap golek pitik ya terus mibrit nyelorot medun maneh. Jane nalika ndek niat tirakat niku tirakat iku monapik mergo tirakat niku menuju kepada Allah. Ning krana isik duwe tolap tujuan akhir kepada ma'asan kehidupan ekonomi di dunia ini, maka dia pasti akan berpikirnya selalu berkait dengan soal dunia. Senajan sing dilakoni perkara sing hubungan mbek akhirat ritek niku pucukane pucuk ya terus. Drasar nah, niku utawa autazawwaja imra'atan. Utawa anak murid sing dienggo cita-citae pengen duwe bojo ayu utawa kadung ngesir bocah wedok ayu. Senajan ndek wiridan muni ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Diwaca ping 1000 tanpa ambekan. Maksudnya diwaca sayat niku gak ambekan tapi dibaleni ping 1000 ngoten lho. Ora kok diwaca ping 1000 tanpa ambekan. Dan niku kan niku ayat Quran nek diwaca oleh ganjaran ngoten lho nggih. Tapi karena sejak awal ijazah kok kiai ini niku ayat itu untuk ajaji pengasihan. Nah, maka rokana condongnya ayat itu tidak condong kepada Allah, tapi condong kepada wanita. Nun jauh niki mboten nek jenengan telan apa adanya dawuh. Sampeyan mengke nggih tabrakan. Mosok ora oleh ngurusi ngondo ora oleh ki sapa? Ora kok soal ora oleh. Tolaba niku artinya menjadi cita-cita akhir. Itu yang enggak boleh. Karena apa? Dunia itu bukan cita-cita. Dunia itu alat. Wanita itu bukan tujuan, wanita itu juga teman dan alat. Ngoten, alat. Lah nek ku didadekne tolak, dadekne matlub. Padahal semboyane jare Allahumma anta maksudi. Kok moro-moro kualik dadi Allahumma bojo wedok maksudi. Nah niku mengke upama gelem wiridan ya pendalek bojone purek.
Karena bojone purek terus dhek wiridan. Digiyentur hisipe ben bojone gak purek. Nah, akhirnya nilai ibadahnya ya, lebih condong kepada wanita itu daripada kepada Allah. Malah terus niki au katabal hadis utawa wong katabal hadis akan bersemangat nulis hadis. Artinya niki zaman riyen zaman Syekh Abu Sulaiman niki dados ulama niku ada kecenderungan orang itu punya kebanggaan kalau ndeke nulis hadis niku komplek rawine sapa kondi cara sakniki ijazah lah. Sapa wonge sing napa ijazah nulisi hadis itu jadikan tujuan. Padahal yang namanya hadis itu alat untuk beramal kan ngoten lho. Lah kok itu jadikan tujuan sampai ndeke tirakat getu ben napa iso apal hadis. Nah, akhirnya pol-polane pol iso apal tok ngamale mbuh. Nah kan ngoten. Kan sak enten nggih kecenderungan bocah santri ngoten nggih. Niku golek ijazah kiai kuno kaya kono golek ijazah, golek ngelmu laduni. Ben ora usah ngaji kangelan tapi wis dadi wong pinter. Golek wis dadi wong pinter karomahe dhuwur, mungkin terus di tengah masyarakat mendapatkan tempat. Nah, bariye paganing donya neh. Niki mboten kok nulis hadis niku elek mboten lho nggih. Niki ampun salah paham. Niki sing salah duduk nulis hadise. Tapi menempatkan bahwa nulis hadis menjadi tujuan akhir, nah itu yang salah. Paham ya? Jadi, sing elek duduk rabine. Tapi bahwa rabi iso ngolek ngenekno bocah wedok sing disir itu menjadi cita-cita terakhir. Artinya ya kuwi sing tak maremi. Ya wis. Berarti dia nanti akan sebatas itu cita-citanya. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani itu orang ningali sapa ingsun ahaden wong suwiji min asrabina saking pira-pira santriku tazawwaja kang wis rabi sapa ahad pasabat mongko banjur tetep sapa ahad ala martabatihi ing ngatasé derajate ahad. Iki kiai ngudur rasa ngrasani alumnine ngoten lho. Aku kuwi kok urung tau nemu to santriku sing wis dirabi-rabi kuwi sing iso ajeg. Sing iso ajeg cara biasane nalika ning pondok biyen niku jamaah iso tertib 5 wektu ngono, bangsa rabi kok terus pancet 5 wektu kok urung tau tumon. Kawitan ya mulai nganu biasane zuhure ilang dhisik. Wis ora jamaah zuhur. Wis sesuai ngasare. Suwe maghribe. Suwe-suwe ngisake kuwi kepeksa mergo ndeke didadekno imam tahlil. Mulai ke pondok soalé ngoten. Suwe subuh bareng iso ora jamaah wong kerinan. Bengi jagongan mbek bojone terus. Nah, ngoten. Artinya apa? Niki mboten kok berarti terus santri-santri ku dilarang rabi niku mboten, ngoten lho. Bahwa wong lek arep rabi tenan, joko-joko santri-santri sing pengen rabi, itu harus dipertimbangkan betul. Tidak hanya sekedar soal maratuwaku sapa, bojoku sapa, mboten namung soal niku, kesiapan dari kedua belah pihak antarane wong lanang karo wong wedok untuk terus ajeg martabat keibadahan. Sing dimaksud martabat ngene napa? Martabat kehambaan itu bisa ajeg enggak? Wa kana lan ana sapa Ibrahim bin Adham, Syekh Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu. Yaqulu dawuh sapa Ibrahim bin Adham, manutai sapa engko ta'awada, ngulinakno sapa man. Ngulinakno afkhadzan nisa'i ing ngurusi pira-pira pupune wong wedok. La yuflahu, la yuflihu mongko ora bakal bejo sapa man. Artinya apa? Diomongne ta'awada niku sing terlintas ning pikirane, sing dipikir ning pikirane, sing dadi kemareman atine, sing dadi tujuan uripe, ngrasa ayem lek sing wedok manut. Niki nggambarno afkhadh niku pupu niku berarti nggih namung urusan seks. Kalau hanya itu yang jadi persoalan, maka dia tidak akan bisa sukses ngurusi atine madhep kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wakilalan ditakonaken libadihim maring setengah ahli tasawuf. Enten sebagian ahli tasawuf dipun tangkleti. Lima la tatazawwaj. Lima krana napa la tatazawwaju mboten kersa rabi panjenengan. Ini napa iki? Jenengan kok mboten kersa rabi? Faqala mongko jawab sapa ba'duhum. Almar'atu tawi wong wadon iku latasluhu ora patut sapa mar'ah ilalir rijali kedhe pira-pira wong lanang-lanang sing temen-temen lanange. Artinya para tokoh. Wanita itu hanya patut untuk menjadi pendamping tokoh-tokoh yang benar-benar memang hatinya sudah kuat, tidak pernah berpaling dari Allah. Sehingga keberadaan wanita di sampingnya tidak menyurutkan ibadahnya, tapi keberadaan wanita di sampingnya semakin memacu ibadahnya. Niku. Wa ana utawi ingsun. Lah aku iki, iku mabalang tu durung teka sapa ingsun mablaghur rijali enggon tumekane pira-pira tokoh-tokoh itu. Dene aku rabi lah yang glewang. Wis arep tahajud terus menteng-menteng wis disambati ngono, Pak. Sikilku kesleo pijeti, Pak. Ngono wis ora sida tahajud. Bablas dadi tangan jut lah ngono. Niku napa? Karena pancen tenggene napa nggih tenggene soal pernikahan itu banyak persoalan pancen. Banyak persoalan yang akan membuat orang itu berpaling dari Allah. Mergo napa? Jenenge wong wedok bojo niku duduk buruh. Artinya dia punya hak yang harus kita penuhi. Seringkali antara kepentingan bahwa memenuhi kebutuhan bojo iku ngibadah, kesadaran memenuhi kebutuhan bojo iku ngibadah, kesadaran itu akan terus berlangsung terus ke dalam hati. Apakah akan tumbuh kepentingan takut nek bojoku muring-muring piye? Niki lak terus rebutan nggon teng ati. Niki lho sing dadi soal. Mulane nuwun sewu, bejo banget lek sing melo ngaji hikam niki lanang wedok. Ngertos posisine maksudnya, oh lek ngono aku iki dadi bojone bapak iki perlu melok mbantu nggih nglurusno niat. Anu lho Pak, kowe iki lek ngekeki dhuwit aku aja krana wedi aku lho Pak. Iki tak elingno nek ngajine sing anu kok nek ngekeki dhuwit aku ngibadah lho Pak. Lah niku mengke wong lanang iso istiqomah. Suwali itu ngoten dielingno karo sing lanang kowe ngumbarno klambiku, gaweno kopi aku ki aja mung sekedar krana wedi tak kampleng. Engko aku dadi Gusti Allah. Dan ini mereka justru dengan itu insya Allah lebih bisa istiqomah. Summa fihi nuli iku tetep ing dalem tasawwuj min mukabadatin min mukabadati amri ghairihi saking kangelane ngurusi perkarane wong liya liyane murid wa min muraati taufiyati hukukihi lan saking njaga netepi pira-pira kewajibane tazawuj, kewajiban rumah tangga wa muanati akhlaqihi lan ngreksa njaga pira-pira tata kramane berumah tangga wattiba'i mardatihi lan napa nuruti kemarman-kemarmane tazawuj rumah tangga niku mau utawi ana persoalan-persoalan wah niku bisa beribu-ribu soal yang masuk ke sana. Mau tayo ana persoalan-persoalan yusawisu kang bisa ganggu apa ma'alal murid ing atase murid ganggu halahu ing suasana kerohaniane murid. Jadi kudu dijendrene niki nggih. Ampun terjebak soal ngukumi rabi ngoten. Cara fikih rabi iki ana sing wajib haram ngene niku lak soal fikih niki sing dipersoalke mboten soal niku. Harus dipertimbangkan betul ketika orang mau menikah. Di sana itu ada semacam nyang-nyangan tarik menarik. Ngalah, sabar. Aku senajan kepengin melayu banter lek bojoku ora gelem
mlayu banter ya aku kudu ngalah. Ketika ngalahnya itu ngalah karena nyenengno bojo kah atau ngalah karena nuruti perintah Allah wa asyiruhunna bil ma'ruf. Nah, niku enten rebutan kepentingan tadi niku. Bisa ada kesadaran yang terus tumbuh enggak? Termasuk menjaga kewajiban yang harus terselenggara di dalam rumah tangga. Wong wedok wajib taat wong lanang. Wong lanang wajib memberi nafkah ning wong wedok. Yang kedua-duanya itu ada unsur penjagaan, tapi tidak boleh memiliki. Lah niki angel. Lho, wong lanang karo wong wedok niku kan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa niku maknane lak menjaga sebenarnya. Wong lanang-lanang kuwi padha qawwamuna ngangkangi wong wedok niku maknane aja sampai wong wedok diganggu wong. Penjagaan. Sebaliknya ada fasalihatu qanitatun hafizatun. Wong wedok-wedok wong saleh niku wong wedok sing tunduk, patuh, sing kepatuhan itu sing hafizatun, yang bisa menjaga lho, padha maknane. Tapi tidak saling memiliki. Niki angel menepati yang itu sampai tepat sasaran niku angel. Mulane ayat sanes wonten inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharu. Sak temene sebagian sangka anakmu lan sebagian sangka bojomu kuwi sajane dadi musuhmu. Ya nggih, nek jek pacaran itu sing diketokno kan apike tok dan di situ enggak ada kewajiban. Enake mung gontoke nafsu, kangen pengen ketemu malam minggu ngenteni diapeli ngoten tok mawon. Dan itu sama sekali enggak ada unsur-unsur sakral keagamaan dan macam-macam. Enake kangen pengen temu. Nah. Jelas niku namung nafsu. Lah nek wis bojo niku beda, enten hak dan kewajiban, enek kepentingan dan keinginan. Ada cita-cita kedua orang, bahkan soal enek intervensi maratuwa ya kudu piye ngrenahno maratuwa. Engko pisan karo pisan siji pendapat sitok ngongkon manggon kono sitok ngono niku pun penuh hal yang menuntut tata krama dari masing-masing persoalan. Termasuk malih napa? Mu'anati akhlaki niku menjaga, memperhatikan betul setiap perilaku yang ditentukan menghadapi istri, yang ditentukan menghadapi besan, maratuwa, orang tua sendiri, ngedum tresno, gitu nggih, jenenge tau duwe bergaul, tau mondok, aku yang duwe kanca, terus delalah kancane iki pas ora duwe perasaan, namu jam 8, wagongan sampai jam 3 bengi, gendina, ngoten upamane, dikira iki jek kaya ning pondok biyen. Ngoten iki kan kudu enek tata krama yang harus diimbangkan antarane piye bisane kancaku ngerti ning tak gak tersinggung, ning piye bisane bojoku ya sadar lagi kanca. Niku kadang-kadang wah, pun yukat dilu alaihi waqtahu teng mriki. Di dalam berumah tangga itu ada sesuatu sing wa yukat dilu lan butekaken apa ma'alahi ing atase murid, butekaken waqtahu ing wektune murid. Padahal wakot kana lan teman-teman ono ikulah kedua murid fi mu'anati amri nafsi ing dalam ngurusi perkarane awak dhewe ne murid apa sing ana a'dhamu saghilin luwih gedhe-gedhene perkara kang nyibukaken antudhofa saking yen to ditambahi ila nafsihi maring awak dhewe ne si murid apa nafsun ukhra awak liya. Cara teorine lah wong ora usah bojo ae nertibno lakone ati ae jek menggak-menggok nobrak-nabrak. Lah apa meneh giring atine wong liya. Pemane nek ijen belajar loman nyambut gawe tek pemane wis nukang batu sedina oleh bayaran 15.000 ora dijaluk-jaluk oleh sak wulan brek 15.000 ping 30 oleh 450.000 langsung sing 300 dilebokno kotak masjid. Wis ora ganggu. Lah nek duwe bojo ngono aja jalak diamuk. Nggih nggih. Itu agek ngurusi lomane awak dhewe, ngoten mawon kadang-kadang isih dipaido. Kadang-kadang atine isih berontak. Lah apalagi ati setengah berontak, urung patek berontak jadi setengah berontak mergo wis tau mondok, tau ngaji hikam ngoten.
Tapi wong setengah berontak terus oleh bola berontake bojo ya tergelundung ngoten mawon. Iya ya penak gak usah jariah ya ngoten langsung. Wong nalika ijen maune ana dorongan untuk tidak berbuat baik. Apalagi ketika nanti dipaidu kate sing maidu wong sing paling cedhek bojone dhewe. Lah niku mungkin alasan untuk tidak berbuat baik ya. Iki contoh sing gampang wae sing kulino nggih. Nuwun sewu jenengan sok rasan-rasan nggih. Kadang pas enten panitia muludan apa panitia napa. Ngono lho, ngono nek nggih ngurusi nganu usung-usung apa njukuki kambang, njukuki karpet nganu pilih sepedae Pak iko lho. Mergo niku biyen kanca raket cul cilik ning langgar dadi gampangan biyen-biyene. Bangsa duwe bojo wis rada siji. Lah, akhirnya nek sing ngrasani ngene. Lho ngoten, lek Pak mate ngoten gampil Pak niku. Bumat niku lho kula sing wedi ngoten lho. Niki anudono berarti apa? Ketika akan melakukan kemuliaan padahal ora sampai kalong, meng kemuliaan gampang sepedae dienggo niku mawon. Sadurunge rabi, lho bangsa rabi dadi ora patek gampang. Mergo suatu ketika pernah pas sing lanang muni ya wis donen le, sak cukupe. Anu panitia dibalekno kapan-kapan nek wis buyar kabeh, wis balik-balekno wis tutup lagi dibalekno jare sing lanang. Delalah pas jek tas muni ngono sepeda kaki kula metu plenyus. Lah sing wedok muni, "Pak, aku arep periksa lho Pak engko sore." Hah? Periksa. Lha niku terus mikir lha mangko wis kadung ngiyani bebas selama 3 dina dienggo panitia muludan kok. Lah kok bojone duwe kepentingan arep periksa ning dokter mergo jareke mules 5 dina iki. Lha, nuwun sewu niki kenyataan lho nggih. Lah niku kan berarti nanti terjadi sing asale wis los. Ikhlas ada kemuliaan demi bantu pengajian. Tapi ternyata ketika ana permintaan dari istri yang kayak gitu, mbuh pirang persene mesti gopel. Ada rasa getun ngerti ngono mang tak takokno dhisik. Nah niku nggih. Iku jenenge napa? Terjadi penurunan nilai. Ma'amma sertane barang. Lha tambah mana niki kesulitane wong berumah tangga niku. Tapi wong wis kadung nggih kate nglakoni mawon nggih ora usah terus wis ngono tak pegate malah ruwet. Artinya itu semua kesulitan yang digambarkan ini harus kita kemas, betul lagi, menjadi suatu tantangan. Yang tantangan itu sebenarnya sebagai ujian. Lek garape bener lulus, betul lagi, lulus berarti malah hebat. Betul loh, wis kadung soalnya. Tapi sing dereng kudu dipertimbangkan betul. Lek golek bojo aja sekedar sing ayu, aja sing kedar maremno ati sesaat, bangsa dijak bareng-bareng dadi sapi serakit nggih ngeret lukung ibadah tibake nyerendet-nyerendet. Lah niku. Deprok, lara kabeh niku. Ma'ama sertane barang. Ya tasalah tukang nguasani apa ma ala batinihi ing atase batine murid. Rupane min khaufil fakri, nyatane saking wedi melarat. Tuh. Wong niku lek ndek urung rumah tangga, mungkin nyanyo, enggak mikir. Bangsa wis mulai rumah tangga, wis mikir. Iki duwe bojo, mosok arep gandol bapak terus. Mosok arep gandol maratuwa terus. Pemene wis mulai hamil. Lah iku terus piye? Padahal nek wis hamil jare kiyaine iku lek babaran ku kudu diakekoki. Lah terus mongko iki urung duwe dhuwit. Wah, lah niku terus wedi melarat. Niku nilai tawakale kan pun kalong sekian persen wate. Ya senajan ora ilang total, niku mesti sak gedakan mesti kaya ragu-ragu terhadap janjine Allah. Ragu-ragu bahwa ada jaminan iyakun fuqara ayughnihimullah. Nek wong sing do rabi-rabi kuwi fuqara do fakir-fakir yughnihim bakal nyugihaken him ing wong sing do gelem rabi kuwi sapa sing nyugihna Allah Gusti Allah. Jaminan akan diberi kekayaan oleh Allah itu kaya-kaya gak masuk kamus. Menggoro-goro disereng-sereng karo sing wedok, tetepan sing wedok njlimet hitung-hitungane soal ekonomi. Wah. Lah iki piye Mas iki wis aku wis wayahe neloni lho Mas. Cek sampean iki klontah klanthung ngonggar nganggur nus mek wiridan tok terus piye anakmu sampean mosok dipakani tasbih ngoten.
Umpamane ngoten padahal sing lanang iki yo pas jibek ketok nyekel tasbih iki, tasbih wis ora padha karo sing dhek Joko biyen rasane niku. Nek sing Joko biyen muter tasbih subhanallah subhanallah iso ler ngoten, iso cara ati iso los kaya-kaya masuk teng rahmate Allah. Saiki muni subhanallah astagfirullah astagfirullah niku wis sing anu wis piye lek diomeli bojoku piye ngene piye ngoten. Ketoke tambah suwi wiridane secara wadak ning gugreke ati. Sing membungkus meliputi hatinya sebenarnya adalah soal takut fakir. Wa mahabbatil jam'i lan seneng dijejeri bojo. Wal man'i lan nyegah gangguane jabane bojo. Artinya kan mulai punya semacam privasi. Bahasane wong sakniki privasi niku perkara sing oleh diberi wong loro tok antarane wong lanang karo wong wedok liyane ora oleh roh. Sampai mara tua sampai bapak ora oleh roh kan mulai tumbuh itu. Berarti kan lalu ada usaha untuk selalu dekat menyatu dengan istrinya, masuk dalam segala persoalan, sekaligus berusaha untuk membuat pagar agar orang lain tidak masuk di dalam persoalan. Lan iku jenenge mahabbatul jam'i wal man'i. Lan iku tengah ati kan digogrek. Nalika duwe rancangan sithik-sithik isih nome biyen ijik padha jokone duwe dulur telu padha jokone ngono. Oleh bati sithik-sithik maklaran mobil apa sepeda motor oleh sithik didum sak adike. Bangsa butuh bojo ngelak wis beda. Nah niku mulai tumbuh ada jam'u, ada man'u. Ngoten. Lha niku pun gegreki ati to nggih. Pamalan barang yartaki bukan lakoni sapa murid ing ma bisa babi dalika kelawan sebab mengkono-mengkono khaufil fakri lan mahabbatil jam'i. Mena takwilati rupane pira-pira takwilane atine dhewe warukhosilan pira-pira kemurahan-kemurahan syahwat. Akhirnya dengan alasan darurat demi keluarga, demi rumah tangga, lalu dia kadang-kadang nuwun sewu, sosok nyambut gawe ning ngawut, subhat-subhat bareng di terak. Padahal nalika sik Joko biyen wah pokoke lek gak sing halal sirfi, halal murni mah. Saiki malah serodok ngawut-ngawut ritek buka kios, karena sing laris iku lek bengi, akhirnya dia buka kiosnya bengi sampai subuh. Karena sing kono ndelala sing cangkruan cah nom-nom, kecenderungane senengane mendem ya terus dodol bir. Jane wis seru lek arep digempem tapi ndek golek takwilan dhewe. Sing penting aku lagak ngombe. Aku ora niat dodol bir dienggo ngombe-ngombe kuwi kok. Aku dodol botol dene jerone bir urusane sing ngombe lah. Niku golek takwilan sing enteng-enteng ngoten niku terusan. Ngoten. Dek lali lek sampean ning jero neraka ya ngono. Dilebokno botol sik. Ya botole dijegurno neraka, malaikat mun aku gak jegurno kowe, aku jegurno botol lah. Ini. Karena kepepet soal rumah tangga nih kadang-kadang sesuatu yang asalnya dia dulu ketika masih muda dinas nggak mau kecampuran barang sing ora beres, bangsa duwe bojo malah golek sing malah nyerempet bahaya. Wadhalika uta mengkono-mengkono kabeh persoalan sing dadekne mudune derajat kulo sekabiane dalik iku mudadun berlawanan li halil murid maring suasana kerohaniane murid sing asale wis duwe hal duwe rasa takarub ning Allah lho bangsa ketemplean gandengan sing jenenge bojo kok malih biyen wis iso tawakal dadi gak iso biyen wis iso qanaah dadi gak iso biyen wis iso syukur dadi gak iso lah niku kan berarti menurun kabeh nilainya grafiknya menurun. Jane ora kok mergo rumah tanggane. Ya mergo salah sasaran tembake niku wau. Sing nalika budal rabi ora lillah niku wau sakjane sing dadi persoalan. Tapi lek kedua belah pihak pemene lek perlu nuwun sewu arep rabi niku wis maratuane kabeh sak perlu bapake bojone ditanting kabeh sisan. Niki kabeh kudu lebur, kabeh berusaha ngibadah kabeh. Mboten oleh melu-melu ngomentari perkara-perkara sing duduk ibadah. Mungkin nuwun sewu Pak calon mertua. Rono kula niki nggih santri sithik-sithik pun melok tarekah. Ya mungkin carane ngurusi anak panjenengan nggih kangge cara kula, lan jenengan ampun tersinggung. Lho karuan nek ngono ora sida ya wis karuan lho. Terus ngono lek ngono. Lah nek ngono bocah sing melok tarekah lak gak payu rabi, kok gak ngandel. Jareke rezeki judul pati teng astane Gusti
Allah. Mboten ngoten niki soal tatanan mawon. Ngoten. Nyambut gawe sembarang kalir oleh sakjane. Tapi sing dadi soal mboten soal wadake tatanan lahir. Iki teng ati niki bener-bener lillah terus napa mboten? Namung niku tok sing dibahas ket wau niku. Nggih. Tapi kenyataan karena menungso niku duwe nafsu, duwe syahwat, duwe kecenderungan niku wau, lan niku seringkali desekan kepentingan. Antarane payune roh kalbu lari kepada Allah, lalu nafsu itu nggondeli ngenggokno. Lah, pemene ketambahan bojo, ketambahan anak, ketambahan. Mula sangka niku enten napa di tengah-tengah ulama tasawuf ada semacam sanepan, kiasan nggih. Tapi niki mboten kok terus dadi vonis mboten lho nggih. Dadi vonis dalam arti terus sampean sempurna dhewe lek ngono aku gak rabi, niku lak karep sampean dhewe. Mulane bolak-balik kudu wangsul datang prinsip sing awal riyen, seorang murid itu di samping punya wirid harus punya mursyid. Ya, mursyid itu sebenarnya nanti yang akan membimbing dia bagaimana mengurus istri. Bagaimana mengelola ketika istri itu purek supaya hati tetap istiqomah gandol ning Allah iku carane piye? Itu kan ngoten kudune. Niku lek enten mursyid mungkin mursyid saged ngawasi sekaligus membimbing. Ngene lho bojomu purek iki ya ben pancen bocah isih urung paham. Sakjane nek cara aku ya ini lah nuturi. Ya ngono kuwi lho sakjane. Karo Gusti Allah kowe dilatih. Tibake bojo kuwi sing mbok angen-angen biyen nyenengno, iku teko data tibake malah ngrepotno kowe lah. Carane piye wis saiki kowe madhep Gusti Allah ae. Bojomu ya ana sak mampu-mampumu cara syariat fikih butuhe hak pira, nafkah pira ka ana. Ning atimu aja condong ning bojomu. Atimu tetep mandeng ning Allah. Ya justru saiki kesempatan ngene. Jenenge latihan sabar iki lek dhewean akeh sing iso. Sabar dhewean. Ya nek bojo kuwi justru kok ketok sabarmu. Nalika bojomu wewe ngono kuwi kowe krungu ta ora? Lah nek atimu wis kepegus ya Allah ya gak krungu. Nek atimu jek ana nggon longgar iso kena ngrungokno wewe iku mau, ya sesuk manak kuwi manak Allahmu ilang. Jadi diamput. Ngoten lho niku. Mula teng mriki enten sing dawuh ngeten, idza tazawwaja waqat qalulan teman-teman dawuh sapa wong ahli tasawuf, idza tazawwaja tatkalane berumah tangga sapa as-sufi wong ahli tasawuf, faqat raqiba mongko teman-teman wis numpak sapa sufi as-safinata ing prau. Wong iki lek wong belajar tasawuf kok rabi iku jenenge ndeke tumpakane ngalih dadi prau. Nah, faida wulida mengko tekalane wis diparingi anak lahu kedue sufi faqat gharaqat mengko teman-teman wis kerem apa asafinatu praune wau. Lah apa kerem niku cilaka dereng mesti ngoten lho. Apa lek kerem cilaka dereng mesti lek mursite canggih prau kerem ya karek dikeki alat penyelam. Wis kono mesisan jegura sisan mlebu sisan. Kerem mesisan mlebu sisan. Nikmati itu kesulitan berumah tangga. Jadikan rumah tangga itu tempat perjuanganmu. Jadikan rumah tangga itu menjadi sesuatu yang mengangkat derajatmu di hadapan Allah. Silemo sisan. Engko paculmu dadi tasbih. Omelane bojomu dadi istighfar. Nangisi anakmu dadi sholawat. Berarti keremmu itu akan menuju ke dasar laut mendapatkan mutiara. Iku lek duwe mursyid. Nek ora duwe mursyid terus jebablang. Lha wis ora oleh mutiara. Praune ilang, gitu nggih. Delal kepethuk iwayu pisan, wah wis ora karu-karuan. Niku, mergo gak duwe mursyid niku wau. Wa kanalan ana sapa Bisr al-Hafi, Syekh Bisr al-Hafi radhiyallahu anhu. Yaqulu, dawuh sapa Syekh Bisr. Lau kuntu lamun ana sapa ingsun iku duwe rumah duwe keluarga sapa ingsun. Ibaratnya upama aku iki duwe tanggungan keluarga, ora rupa wong tapi dajajatan ing rupa pitik ngono ae. Upama aku iki ngingu pitik ngono ae. Khiftu kuwatir sapa ingsun, kuwatir an aku nak yen to ana sapa ingsun ana iku jilwazan. Wong kang kepleset alal jisri ing atase. Wat. Ngoten. Ora usah wong ngingu pitik ngono ae.
dalam hal niat iku iso mleseti. Nalika kowe ngingu pitik ku mang sing tumbuh tomakmu terhadap pitik arep-arep ndoke kah? Apakah olehmu niru ngingu pitik ku mang krana kowe nyebar kawelasan amanate Allah? Kedua hal tuntutan ini mana yang lebih dominan dalam hatimu? Ini kira gampang mleseti. Nek pas rada benah ya, wah kabeh iki rahmate Allah, pas benah. Tapi pas mari ngono pakane pitik larang, regane ndok medun, wah langsung metu grundel lah keblowok kepleset. Padahal ku mung soal ngurusi pitik mawon. Lah apa meneh iki ngurusi bojo, apa meneh ngurusi anak. Napa meneh ndang ipene do melok pisan. Wah wis. Ipene do melok mergo ketepaan dianggap mantu mbarep. Ngono ya bojone delalah anak mbarep, ipene dielokno sisan. Mergo do kuliah ben cedhek ora usah kos rono. Lah enggak ngerti yo di situ banyak hal. Benturan-benturan yang itu nggreki ati. Lek gak bener-bener wong sing latihan sabar tenan, gandole ning Allah iku total. Mesti gogrek. Mesti gogrek. Soalnya pun enten setrum gogrek. Setrum keserakahan, setrum ini, setrum itu. Krana maneh ketepaan, krana nyelengi sithik-sithik duwe sepeda motor, krana ipene do melok, delalah adike dhewe ya melok. Nah niki mungkin perkara lek nyangoni adike serada akeh, lek nyangoni ipene rapate akeh sing wedok wis merengut. Lho iya yen adikku ngriwuhi terus. Muni ngono. Nek ngono kok perkara sing sering nganggo sepeda motor sapa? Delalah sing sering nganggo sepeda motor adike dhewe. Lah sing adike bojone ora tau nganggo. Ngono iki bojone wis tersinggung. Bukan banyak soal di situ nggih. Nah, makanya kudu hati-hati. Lah sing penak ya mbuh. Ya mbuh tegese mbuh iki dipasrahne ning Allah. Wong kabeh duwe rasa dhewe-dhewe lek perlu ya dikandani suatu ketika umpamane. Wis sing penting ada kerelaan. Sing ana ayo dienggo bareng-bareng. Sing duwe kepentingan delalah pas butuh sepeda motore gak enek, ngempet dhewe pira suwene. Ora usah duwe praduga sing ngerno-erno. Lho ngoten. Minimal ngoten wektune kan nggih kelong malian. Tapi lek niku sudah diawali dari niat yang bener, makane kan sing kepungkur pun ate enten dawuh man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Sapa sing sejak awal langkahnya itu sudah asyraqat, wis jelas mencorong, dapat hidayah dari Allah, niatnya bener, maka sak terusé sampai pada puncak nihayah lakone notoke mangke nggih bener. Nah, tapi niat niki diomongno penak, jenenge tenan ya angel setengah mati. Lho ngake nyuwun sewu niki wis kadung dadi petong wis nggih. Atur nuwun alhamdulillah. Benjangu anak kula niki lah tamat kuliah kok delalah jenengan ngriki. Nggih pun kula tampi amaran panjenengan tapi nggih nuwun sewu. Keluargane diaturi ngriki. Mboten niku mung perkara eneng-enengan iki engko bentuke arep diramekno sok apa, engko apa tah bentuk walimae piye, anune piye, soal amarane apa, gawane apa. Ngoten kuwi wis dadi persoalan sing rumit ngoten. Mergo ketepaan sing dirabi niki anak ruju, terus dibanding-banding karo mbak-yune biyen. Lah sing mbak-yune biyen ae lamarane ku emas 20 gram. Lah kok iki emas ipet ora nek sing metu. Lah kok rabi mek mbrunus wong-wong tok. Ya ngoten iki wis dadi rasan-rasanan. Lah iki dadi perkara ta nggih. Iku padahal urung rabi sik nyuk di arep lamaran nggih peningset ngoten wis dadi omong-omongane wong. Nah disitulah maka kudu hati-hati. Wa fil khabari lan kesebut ing dalam suci hadis fi fitani akhir zaman, ing dalam nerangno fitnah akhir zaman. Zaman goro-goro nggih. Akeh fitnah akhir zaman. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Dawuh panjang di antara nerangno tanda-tandane kiamat macam-macam sampai pada suatu pada ungkapan yang akhir enten dawuhnya wa fi dzalikal waqti. Dan ing dalam mengkono-mengkono waktu akeh fitnah halat dadi halal apa uzbatu urip tanpa bojo.
Ketika banyak fitnah, wis akeh wong tua biyung dodol anak, akeh wanita dodol awak, wong wedok ilang wedokane, wong lanang ilang kejantanane. Mergo wong wedok wis ora iso momong anake, wis akeh wong lanang gak iso ngekang bojone. Iku jenenge wong lanang wis ora iso momong bojone. Wong wedok do numpak jaran, wong wedok do wong lanang do ngkang-ngkang. Akeh tanda-tanda niku sing nek teng ramalan Jayabaya wis terkenal niku. Terkenal iku jenenge zaman fitnah. Nah, ketika saat itu maka halat dari halal apa al-uzbatu bujang tanpa duwe bojo. Fakila mongko ditakon, "Wa kaifa?" Lan kados pundi kok saged ngoten niku Kanjeng Nabi? Kok ngantos saged suasana ruwet sampai tiang niku lak sing langkung napa sampai tiang niku halal bujang tanpa bojo? Mergo ngene lho ya, sok zaman akhir kuwi dawuh Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, sok zaman akhir kuwi wong sing melarat iku dadi nyek-nyekane wong. Yu ayyiruna padha nyek sapa wong akeh hu ing menungso ing ya sing menungso bil fakri ming sebab fakir. Kowe aja ndelok saiki, lek saiki Abu Hurairah fakir, gak duwe omah, manggone ning emper masjid. Tapi kalau Abu Hurairah ku ngalim, kowe kabeh do hormat karo Abu Hurairah. Tapi zaman akhir gak iso ngono. Kiai rutinan kok tumpakane becak, ora ana sing nyalami. Tapi lek teko kok nggawa mobil sing mewah, lah kuwi panitane gruduk-gruduk salaman kabeh. Ukurane wong wis ora ngukur soal kemuliaan, tapi sing diukur soal kemewahan. Nah, yu ayyiruna padha nyek sapa masyarakat sapa nas hu ing menungso bil fakri sebab fakir. Akibat dari budaya yang begitu itu, paya takalafu mongko memaksa-maksa diri sapa wong maing perkara layati tukang ora kuat sapa wong. Akhirnya dia memaksa-maksa diri. Krana tanggane kabeh wis duwe video, ndek gak duwe dhewe, akhirnya memaksa diri untuk beli. Mergo kabeh duwe ndek gak duwe merasa hina. Begitu seterusnya, begitu akhirnya napa? Fayuridu. Mongko bisa nekakaken apa ma hu ing wong bisa nekakaken mawaridal halakati ing nggon tumekane kerusakan. Akhirnya sengawut. Mbuh kuwi engko manfaat mbah ora manfaat, sing penting ndang sugih. Nah, yang penting ndang sugih. Nah, sugih yang menjadi cita-cita akibat berumah tangga itulah itu yang menjadi cacate wong suluk. Duduk rumah tanggane sing cacat. Ngerti nggih? Ngoyo pengen sugih mergo berumah tangga, lha niku sing kudu diempat. Dan insyaallah lek sedaya niki diniati kanthi sing leres berdasarkan tuntunan sunah Rasul sing saestu, dibimbing para ulama, para kiai sing gadah kepedulian soal ati, itu insyaallah nggih fitnah-fitnah niku ora ilang total nggih, saged berkurang. Akhirnya terjadi semacam apa kejadukan di tengah-tengah porak-porandane masyarakat. Kalau kinten cekap semanten, kalau kita tutup kan indung sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallam radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.